Apa Bu? Ba'udah, lemut, nyamuk. Allah kepengin menampilkan kudrowe gampang banget. Ora kudu ana ini itu sing meteor pada tiba, ora kudu. Mung terima lemut. Maksudnya napa? Lemut bagi kulon jenengan hama. Karena kita tidak punya kepentingan. Tapi bagi Allah itulah tanda-tanda kudrowe Allah. Cilik banget, ora kudu meteor kayak tata surya kegedean. Lemut bae wis mewakili kudrowe Gusti Allah. Napa maksudnya? Lemut bagi wong lo manis hama. Turu kok ana lemut akhir ora jenjem sare. Tapi bagi sebagian kita lemut ngerejek ini. Apa? Lemut nekakna rezeki. Siapa? Wong iman temen wong bagus ora sembahyang. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, tibalah kita pada acara inti pengajian akbar dan tasmi Quran surat Al-Mulk ngaji bareng Musola Al-Hidayah, yaitu Mau'idoh Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Gus Ulin Nuha dari Karangrena Maus Cilacap. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa man lahum bisanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para masyayikh keparang Somorawuh wonten Lomanis, Kelurahan Lomanis, Cilacap Tengah ingkang tansah kawula hormati ngarsanipun Al Mukarram Simbah Yai Rosikhun Romo Kiai Haji Muslihuddin, Romo Ustadz Badruddin lan sedaya para dewan asatidah keparang Somorawuh, Bapak Kiai Ibu Nyai keparang Somorawuh saking para kompinjat Cilacap Tengah yang hadir, Pak Camat yang mewakili, Pak Lurah yang mewakili, Pak Kayim yang hadir secara pribadi, lan ugi jajaran panitia, sedaya para jamaah li pangosan wonten Musola Al-Hidayah ingkang insyaallah lare-lare ngilmune manfaat barokah. Manfaat maslahat selamat dunia akhirat. Allahumma ya Rabbal. Sarang-sarang kalau direkakan Pak Bu manakung puji ngaros dalam Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan biqolina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun meletunya prapteng dilahan benjang. Amin Allahumma. Wulan kalawingi, wulan Rajab. Kalimatnya Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram al-ayah. Ba'da surat Al-Isra niku wingkinge wonten surah napa? Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Dua surat antara Al-Isra kali Al-Kahfi wonten persamaan, wonten kesamaan, wonten kesinambungan, di mana surah Al-Isra menjelasaken min tahad ila fuq, menawi surah Al-Kahfi min fuq ila tahad, dari bawah ke atas, menawi Al-Kahfi dari atas ke bawah. Ini persamaan linier, kesinambungan. Menawi Mbah Kanjeng Nabi tindak dari alam bumi teng alam langit, Quran mandap dari alam langit teng alam bumi. Al-Isra
Bahkan Kanjeng Nabi berangkat dari alam bumi teng alam langit menawi Al-Kahfi niku dari alam langit teng alam bumi. Wonten setunggaling nabi sing dingendikani kali Allah, jebul mboten Nabi Musa, mboten Nabi Sulaiman sing sugih pol-polan, sing duwite kena nggo tuku gedhuk Sokaraja. Mboten perkara niku, mboten Nabi Sulaiman, mboten Nabi Musa sing digdaya jaduk, tapi Nabi Yahya. Ya Yahya khudil kitaba bikuwah. Diparingi kitab kali Allah, diparingi buku rupane Taurat, pedoman kitab saking Allah. Yahya niku nabi sing artine urip. Berarti ne masyarakat Lomanis kepengin diparingi uripe sing urip, berarti aja ado-ado saking kitab, aja ado-ado saking buku saora-orane. Lare-lare kepengin ngilmune tandes balung sungsum, rampung sekolah, buku bacaan diulang guru konti ulas maning. Mung delalah buku kulon jenengan kalah karo TikTok. Loh, kabeh bocah pada dolanan hap, cekelan setan gap. Gini apa nggih? Coba nih. Nabi Yahya artinya kan urip. Yahya urip. Berarti wong kepengin diparingi urip sing nyata urip, ora mung raga asal urip tok, tapi urip sing nyata urip. Berarti napa? Wonten ilmu. Ya Yahya khudil kitaba biquwah. Nabi Yahya. Jadi linier kesinambungan, kesetaraan, persamaan antara surah Al-Isra Nabi Muhammad tindak. Walaupun Al-Isra mboten nonton Mi'raj. Bahkan Kanjeng Nabi berangkat dari alam bumi teng alam langit, tapi surat berikutnya Al-Kahfi alam langit mudun teng alam bumi. Ini nggih barokah ilmu. Malih. Wonten satunggaling hal. Niki lare-lare Al-Hidayah deres Quran penting. Kalimat Quran sing nganggo tembung inna nahnu niku paling ora 3. Pinten Bu? 3. Cara bahasa Arab rena ya 3. 3. Halo. 3. Setunggal inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sing dijaga kali Allah nggih nika rupane Al-Qur'an. Tunggal. Nomor loro sing dijaga kali Allah nang Lomanis nomor kali inna nahnu narithul arba wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Napa? Lemah bumi. Bumi nang Lomanis ketika masyarakat Lomanis kula jenengan nampa warisan saka wong tua, apik-apike bumi waris saka wong tua, apike nek bisa nek saged aja duwe tembangan kepengin adol. Apike. Tapi wong tangane gatel pengen posting nang Facebook. Dijual tanah pinggir Pertamina. Dijual tanah jalan Tamrin yen. Dijual tanah jalan ini jalan itu, BU butuh uang. Niku monggo, mung saran, menging ya ora, perintah ya pamaning, mung saran saja saking gula dan saking para guru-guru gula kayak niki. Anak Lomanis, lare Lomanis ketika nampak lemah warisan. Lemah nggih, rupane lemah. Lemah warisan saka wong tua, nek bisa. Kan tembungnya nek bisa, ora ya ora apa-apa wong lemah-lemah jenengan kok. Nek bisa aja gampang, kepengin duwe tembangan adol. Waktene Mas.
kepengin adol nggo sanggup bojo. Ya maning loro apa telu. Ketika kula jenengan adol warisan niki saran saja. Tinggo ya kena ora ya apa-apa mung saran kok. Mbat-mbatan pikir disingkat batir. Niku usahakan duit adol lemah maring Pertamina metu deng pirang atus juta separone disimpen ditukokna lemah maning nang liya enggon. Ora ketang lebih amba. Nah, ya nggih, ora ketang lebih amba. Dewa adol pinggir dalan kabupaten ditokona nang jero desa kan bisa lebih amba. Kan kaya niku, atau gunung sisan. Ana tuku nang Majenang apa tuku nang endi? Utungane elek banget dung longsor-longsor. Ya Allah Gusti. Bu. Nomor loro apa? Aja gampang duit, kepenak tembung adol warisan. Mergane napa? Warisan lemah. Dasare nggih setunggal Quran wau inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Dasare bumi adalah hak pakai. Lho kok hak pakai? Lho gelem ora gelem misal kula nambah waris saka wong tua lemah, berarti kula seneng bunga setokan nang kono. Pas nampak bunga, iya, pertanyaannya adalah apa iya mongko nyong ora ninggali nggo keturunan awe warisan, apa iya mung bunga diwai tok ora bisa ninggali awe maring keturu. Nah, nih apa iya mung bunga seneng odal-adol. Nggih, apa iya mung bungaan kesenengan diwai ora kepengin aweh. Kan aja niku mulane lemah itu adalah hak pakai. Hak pakai sing dinikmati apa nih yuk? Sing dinikmati adalah hasil aset. Misalnya lemah ditanduri pabrik, berarti batine sing dinikmati. Lemah ditanduri apa itu? Pabrik-pabrik ora ketang perumahan, pabrik rumahan. Hasilnya batine sing dinikmati. Oh ditanduri duren, ya durene sing didol dinikmati. Oh ditanduri apa mas? Sapi. Oh anu juragane sapi ya. Iya. Ya ditanduri sapi, oh berarti digawe kena kandang. Ya monggo digawe patang tingkat. Kan urungane ya mas. Kandang sapi model tingkat. Nyong siap nyetok AC. Ada kandang sapi di AC ini. Nggih, niku dadi sing dinikmati napa? Hasil dari asetnya, bukan asetnya sing dinikmati, tapi hasil dari aset. Dasar nomor loro. Kenapa kula matur menyarankan ditukokna lemah nggon liya ora ketang lebih sempit, ora ketang lebih jero tapi lemah tuker lemah. Lemah ganti lemah. Ben ngapa? Ben ana rasa syukur diwae nang wong tua, ben ana rasa kelingan karo perjuangane wong tua, le ngumpul-ngumpulna bembuh rekasane kaya ngapa? Tekan anak kari gampang temen kepengin adol. Paham mboten? Nggih napa nggih? Dadi wong tua pontang-panting dipelalai ora tuku bakso. Dipelalai ora tuku seblak. Dipelalai ora tuku motor, ora bisa landa-landan ngana ngene. Mung daya-daya kepengin mengko anakku tak tinggali, mengko anakku tak pai, mengko anakku tak tinggali. Itulah kenang apa? Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Dasar nomor 3. Ummah didegi gede dur magrong-magrong. 20 tahun wis didol ora ana regane umahe, maju lapuk, maju rusak, maju remuk. Tapi nek lemah maju tahun maju berarti sering ngadol padang. Lah iya, maju tahun maju larang, maju tahun maju munda. Niku nggih. Nomor 2, inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Sing nomor 3, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sing nomor 3 adalah ngamal kulon jenengan ora setitik akeh kabeh ditulis ora ketriwal babar blas. Mulane Bu,
kula jenengan suwanteng mriki nang dalan-dalan dilakoni model stasiun ya lengkungan kaya kiye tekan nganan dilakoni nang kanang lemrak dilakoni dalam rangkane jenengan rawuh mergane panitia ya rugi mergane gula ya pamaning tambah rugi mulane diniati krana Gusti Allah nomor kali krana Kanjeng Nabi nomor 3 krana lare-lare sami khataman lare-lare sami napa qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un amin Allahumma ya Mas kayang apa ditutuk ben keprete yuk pingersane gayeng Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sallallahu ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika ala majmu'iha bi bayanin dukain wa isin wa istibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadi wa tuli kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazzal qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuru dalilun li qalbi perkara bakal tak critake kumpule kang pipertelo rupane limpat lober sober ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamun qadimul yumallu sama'u tanazzal ma'al qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuru dalilun li qalbi 'inda jali wa hayrati فإن القارن بالمقارن يقتدي jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani kalamun qadimul yuballu فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي yen ana kanca lakone dandono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamun qadimul la yuwallu sama'u tanazzal qawli wa fi'li wa niyati bihi astaghfir min kulli dha'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jali wa khayrati kawula cilik padha nelangsa sandang banget dikurangi kaum wanita
liya padha disiksa akeh wong kerja paksa ngorbanake tanah batil lan tangga. wong Jawa ngatong bondo sebab edan marang bondo kalamun Qadimul la yuwallu sama'u tanazza'a qawli wa fi'li wa niyati bihi astaghfir min kulli dha'i wa nuruhu dalilun fi qalbi 'inda jalali wa hayrati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekarang la ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. urip iki mung sepisan aja lacut nerjang larangan aja lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan. La ilaha Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan aja jogedan kaya orkesan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sapa sing marahi ku? Sapa sing marahi? Dundang. Jenengan mesti marah-marahi. Ora apa-apanya juga pernah gamelan Pak sisan bisa. Jadi sekalian modele Wali Songo ngadon. Tanggung temen kuru kedang apa ku sih? Ngirit karo HP, ora modal jenenge. Karo HP. Nggih. Sandamel mawon kali gamelan-gamelan ngono Mas. Kapan-kapan nggih. Tindak teng ngene gula. Gula kopi aja kelalen. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah Gusti. Ngaten Bu. Bu. Tak ngadeg pun. Ya, ngukuton. Allah. Ibu-ibu iya pokoke mbuh ibu-ibu, mbuh pokoke. Betul muntung mriki sami nggih. Kula niki dugi mriki jam 2:04 tadi. Ngali Mbah Yai lenggan ngala barokah para ulama, para kiai. Muga-muga lo manis tambah barokah. Nggih, lo manis Cilacap Tengah, remen ngaos terutama niki lare-lare mushola Al-Hidayah tambah barokah. Amin Allahumma. Allah maringi dateng kula jenengan. Pangeran maringi dateng sirah kula jenengan. Sirah kita, kepala kita, mustaka kita, apa maning? Sirah kita, sapa menindas kita, ndas kita, kepala, sirah, mustaka, ndas tuh nih gue kewan opo, kucing ndas, jago ndas, apa maning? Pitik ndas, kendas pitik, ya, menungsa mboten ndas, biar niki pentingnya mejang tata krama tata bahasa. Niki karena kita nang Lomani sibuk tata busana, golek sing stylish, sibuk tata rias, make up, sibuk tata boga, mangan-mangan, kelalen tata krama. Nggih, lha ya sibuk tata rias, sibuk tata boga, sibuk tata busana, ngantek kelalen tata krama. Cara bahasa Indonesia kan mata lumrah.
telingaku telingamu. Nggih. Wajar. Telingaku telingamu. Hidungku hidungmu. Bibirku bibirmu. Mataku matamu nambok. Lho niki, bulane pentinge unggah-ungguh. Bulane besok kapan lo manis Pak Kayim. Damel sekolah aja mung terima sekolah bahasa Jepang, aja mung terima sekolah bahasa Cina, Mandarin, aja mung terima sekolah bahasa Korea saja, sekolah tata krama. Niku penting. Sekolah tata krama, tata bahasa. Karo wong tua enggane. Ke Pak Ticiot. Karo wong tua, karo bu guru kaya gue, bu guru lagi nulis nang papan tulis, ya telala domong kang buri murid minggir dulu bu itu ndasnya ngling-linge ya. Coba karo kepriwe, wis kecekel kaya niku. Mulane nggih, kita sibuk tata busana, sibuk tata rias, sibuk tata boga. Endi kuliner anyar Cilacap diparani. Endi kuliner ana warung pawon, warung ini, warung dewek kabeh diparani. Kelalen ora tata kram. Nggih Bu nggih, niki PR kula jenengan. PR kula jenengan. Jenengan. Pun. Allah peparing dateng kula jenengan sirah. Sirah niki wonten anugerah ageng. Kalimat Quran, alam naj'al lahu ainain. Dua buah mata. Bahasa Indonesia biasa mata, tapi nek bahasa Jawa ya rada kasar. Dua meripat kalih meripat kula jenengan. Meripat kalih. Walisanan wa syafatain. Wonten lisan dua buah bibir. Wa syafatain dua bibir, dua lambe, lambe dhuwur karo lambe niki ya. Dhuwur karo ngisor. Apa pada menjep-menjep? Beli kok katon-katone nggih. Wonten mripat loro, wonten lambe loro, wonten lisan. Apik-apike wong deres Quran antarane bil hifdzi apalan kalian weruh binazri luwi apik weruh tulisan. Soalnya nek apalan karo merem berarti mripate ora dienggo. Tutuke sing obah, lambene sing obah, lisane sing obah, tapi mripate kadangkala merem. Utawane melek deleng ternit. Ini apalan sih menghafalkan apik sae ngapalna Quran sae. Cuma nek perkarane ayat wau luwih afdol deres Quran karo weruh tulisane. Dadi mripate dienggo, lisane moni, lambene obah. Nggih nggih. Setunggal nderek Quran. Nomor loro barokah masyarakat Lomanis deres Quran weruh tulisane ora mung sekedar apal saja tapi weruh dideleng tulisane Quran hurufe Quran lafale Quran niku barokah napa diparingi ora gampang pikun, diparingi ora gampang linglung, diparingi ora gampang kelalenan, termasuk ora gampang kelalen nyaur utang. Ngeten nggih? Termasuk ora gampang kelalen nyaur utang. Ngapunten nggih, kula matur. Utang ketone sepele tapi tagihane dunya akhirat. Wonten kalimate ketone bener tur bener ning kurang pas. Mbah-mbah le ngendikan kaya niki. Mas Ulin, dalem Mbah. Pokok aku wis dadi wong tua sing apik. Kersane Mbah. Anak-anakku wis tak wae tak dunung-dunungna lemah warisan. Niki kalimate ngapunten, kalimate kaya niku. Anak-anakku wis tak dunung-dunungna waris-warisna kabeh. Pokok nyong wis ora duwe apa-apa Mas. Anak-anakku tak bageni kabeh. Anakku seneng jalan kana kota misale, anakku seneng gumilir, anakku seneng ngaji pala, anakku seneng nusa wungu, wis tak dunung-dunungna. Maos kayane ora kedunungan. Ora kebagian kabus lah. Pokok anaknya wis dunung-dunungna kabeh. Lah mangke mbae pripun, Mbah? Wong jeneng tesi nutuna urip. Ora, ki nyong ki dalamane wis ora ana Mas, tenang bae.
karepe ndarani ndang cepet mati. Karepe kan lumrah saja nyung duwe kepenginan, jenengan duwe kepenginan, tapi sing berlaku kepenginane Gusti Allah. Ana urid wa anta turid. Aku duwe kepenginan, jenengan punya keinginan. Tapi sing berlaku walakin Allah yaf'alu ma yurid. Sing berlaku kersane Gusti. Apa yang terjadi? Bumi waris wis dijaren niki kalimat nderek diwaris-warisna, ditunung-tunungna, wong tua kari ngenteni ngapunten kari ngenteni sedanipun. Apa yang terjadi? Jebul bumi waris wis ditunung-tunungna, wong tua lebih indah. Apa itu? Diparingi sakit, delala butuh ragat rada akeh. Arep jaluk maring anak jare mbok bali gondrok. Lah wis diweken-weken sih. Bae nyuwun karo anak-anak ora isin pengin tak weken jaluk maning mbok bali gondrok. Ya wong tua perwira wong tua kaya niku isin karo anak akhirnya ya sudah ngalah akhirnya utang mung daya-daya kepengin berobat isin maring anak riku maring anak dunia lemah wis didunung-dunungna diweh-wehna diwaris-waris. Nah apa yang terjadi wong tua nah mangapunten seda ninggalaken utang. Mangke jenengan kondur buka Quran suratul Baqarah ayat 282. Surat terpanjang, ayat terpanjang bahas perkara nopo? Utang. Begitu Allah memposisikan perkara utang sangat urgent, sangat urgent. Pen nganti seayat dawa banget bahas perkara tata cara utang piutang. Mulane ayat niku diarani ayat mudayanah utang piutang. 282 Al-Baqarah. Niki Bu. Apa yang terjadi wong tua sita ninggalakan utang? Ngapunten, sedangkan hal yang lebih tepat lagi adalah lemah kena darani warisan apabila yang si fulan yang bersangkutan sampun sedo. Nek wong tua urung sedo si gagah si bisa omong ngawe-ngawe maring anak-anak mboten warisan jenenge hibah. Itu pun seandainya wong tua sampun sedo, dia katakan warisan, kue baik ngenteni si fulan sudah rampung perkara utang piutange nembe kena didum maring ahli warise. Lo coba nih kasusnya kayak mau pertama kepriwe jajal. Wis diwewena wong tua ketone apik-apik, men ora bingung mengkomongane ora geger apik, men ora ribut perkara warisan leres apik. Tapi kan ngapunten wau wong tua setan ninggalaken utang. Tur niku mboten warisan jenenge karena dereng kapundhut. Kena darane warisan kalau sampun sedo itu pun kena ditum warisane sepira mengko bagian-bagiane kalau sudah rampung beres perkara utang piutang si fulan. Ini nggih, dadi semuanya onten jalure, ora mung dume asal tenang saja tapi mburi kerine bundak. Ini mangke. Lene iki Bu nggih, utang piutang. Mripat kula jenengan nggo ndeleng lisane nggo ngucap, bibir nggo obah perkara nindres Quran. Apik-apike wong maca Quran antarane ngapalan karo weruh Quran tulisane lebih afdal, khairun minal qiraati min hifdhihi. Lebih apik ketimbang apalan. Qiraatul Quran fi mushafi khairun luwi apik ketimbang napa? Qiraati maca Quran tapi hifdhihi apalan. Min hifdhihi apal. Kenapa? Nek deres Quran weruh tulisane mripate weruh lisane obah lambene obah tutuke obah syafatain dua bibir melu obah. Mripate jadi barokah deres Quran karo tulisane diweruh kowe ora gampang ora gampang link. Allahumma. Nomor 3 umay dadi barokah. Sing nyebabna umay barokah ora-orane loro, siji umah nggo salat, loro umah nggo deres Quran. Yo bukane salat tapi kenang masjid masulin. Iya, 5 waktu, fardu, jamaah, iya, tapi umah
tetep nggo salat ora ketang duha. Lo manis kan ahli duha Mas. Wow temenan ibu-ibu ramu masak langsung duha. Maring 0 kilometer. Wis gudulungan apa urung jenengan 0 kilometer? Nyong urung gudul nganang-nganang. Ya karo anak ya main lah. Nggih. Bu. Umah bin Barokah diwacakna Quran. Nomor loro nggo sol luwih apik salat mbok nang langgar leres 5 wektune. Tapi umah tetep nggo duha, tetep nggo tahajud. Mergane mbiyen wonten sahabat saben salat nang masjid ora fardu ora sunah. Saben salat nang masjid, saben salat nang musala, saben salat nang masjid dikritik karo Kanjeng Nabi. Fardu 5 waktu masjid. 5 waktu maktuban nang masjid. Tapi sunah-sunah umat dibagi ning salat sunai. La taj'alu buyutakum maqabira. Jangan jadikan rumah kalian seperti kuburan. Kuburan nggo ngapa? Nggo turon. Turone sapa? Turone mayit. Lha, mangkat maring kuburan paling gledak mayit-mayit. Sepi, ranana sapa-sapa, nggo turon tok. Umat kaya kuburan wis ini nggo turon tok. Nggo turu tok lembar kaya kumban. Mulane Umar bin Barokah mendapatkan nurus sholah. Umah nggo sholat. Nggih, ora ketang duha. Pinten Bu? Oh, ibu-ibu kula manis kan mantep duha. Rolas rekangat. Rolas rekangat. Ya rong rekangat salam. Loro kurang ya papat. Papat kaya manten kurang lho Mas ya tambah 6. 6 tambah kurang 8. 8 kurang 10. 10 kurang bae rolas. Wis apik banget. Nggih. Kopine Mas. Wong jenengan nyora njaluk ora diwae janjengan. Ana gedang goreng apa ora? Diwae ngenyang. Masyaallah. Ampun, Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu nggih, Umar bin Barokah nggo salat ora ketang sunah dinggo salat. Duha rampung masak jam 9:30 ibu rampung masak duha. Tahajud 2:30 lo manis kan adane pindho 2:30 karo jam 4 ngarepi subuh karo ngarepi tahajud jam 2:30 wis ana wong tarhim Assalatu wassalamu alaika ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Kaset. Assalatu wassalamu alaika ya nasral huda ya khaira khalqillah. Yang melu rekaman ya. Iya, melu mikrofon pelunas utang ya. Iya, alhamdulillah. Jam 3:30 mulai digugah, jam 4 adzan subuh. Nggih Bu, 4:30 monggo sarang-sarang salat berjamaah. Tapi sederenge luwih prayoga, luwih apik sederenge subuh jenengan badhe pangkat langgar pangkat musala, salat qobliyah rumiyin luwih afdol teng dalem ora ketang rong rekangat. Rekangat niku rekangat pertama sing diwaca Alam Nasrah, rekangat kepindho Alam Taro. Nggih, Alam Nasro Alam Taro, Al-Insyiro karo Al-Fil. Ngaten nggih. Karena Quran bahas anak kewan nang ngarep dhewek, pembahasan Quran kewan cilik ditutup karo pembahasan kewan nang Quran sing ditutup nggo Quran adalah bahas kewan gede. Nggih barokah Quran, Pak. Bahas pertama kewan sing dibahas nang Quran kewan cilik, pembahasan terakhir kewan gede. Kewan pertama sing dibahas adalah cilik, ganggu masyarakat lo manis. Turu ora jenjem nek anak kewan niku nganging nang kuping. Napa Bu? Baudah, lemut, nyamuk. Allah kepengin menampilkan kudrowe gampang banget. Ora kudu ana ini itu sing meteor pada tiba, ora kudu. Mung terima lembut. Maksudnya napa? Lemut bagi kulon jenengan hama.
karena kita tidak punya kepentingan. Tapi bagi Allah itulah tanda-tanda kudrat Allah. Cilik banget, ora kudu meteor kayak tata surya kegedean. Lemut bae wis mewakili kudrat Gusti Allah. Napa maksudnya? Lemut bagi wong lo manis hama. Turu kok ana lemut akhir ora jenjem sare. Tapi bagi sebagian kita lemut ngerejekeni. Apa? Lemut nekakna rezeki. Siapa? Wong sing pada kerja nang pabrik obat nyamuk. Loh, iya priwe. Sing gawa bahan bakune oleh rezeki, sopir truk sopir oleh rezeki, kesawaban barokahna lemut. Nganti ngisor tekan bakul warung, ora ketang bathi 1.000 2.000 dadi rezeki, barokah napa? Lemut ping rezekine. Lho kula jeneng kadang kala dadi wong senenge nutup rezekine wong. Lah, ini wong ki Pak. Lemut ngrezekeni tapi kula jenengan dadi wong kadang kala seneng nutup rezekine ya kepriwe jajan. Terakhir Quran bahas apa? Kewan sing dibahas kewan gede. Lemut kewan cilik tapi itu tanda-tanda kudrohe Allah. Lemut ngrezekeni nomor loro. Kayu ukir Jepara gawe apa kayu ukiran? Muntilan Magelang gawe patung saka watu-watu gapura saka watu ageng gede-gede nikah. Jajal kon gawe patungi lemut. Patung kucingnya sih lumayan, patung manuk emprit, manuk peking sih lumayan, sih saged kena orang cilik-cilikan. Patung lemut mas, ya, patung lemut cilike sepira, ana suntikane, ana sikile, ana sayape nomor kali. Nomor 3, ana uwong gagah meger-meger mati gara-gara lemut. Sopo? Namrud. Mati gara-gara lemut. Dia paling gampang. Namrud lemut, Namrud lemut, Namrud lemut. Gampang. Namrud wong sing bakar Mbak Ibrahim alaihissalam, wong sing ngaku-ngaku dewane gedene gede dhuwur gagah digaya sekti kaya nikah, mati gledak. Ora terima gara-gara ketibanan meteor, ora gara-gara ketibanan gajah. Lemut. Arep kepriwe sombong kepriwe? Wong gagah kaya Namrud mati gara-gara lemute mlebu maring kuping. Kemudian lare ngendong tinggal nang jero kuping, rembet-rembet dadi kuman mati digrogoti kuman nang jero utak dadi matine Namrud. Tanda-tanda kuasane Gusti. Ya niki. Allah pengen memberikan tanda kuasane ora kudu gede-gede. Ora kudu gede-gede, mung sebatas lemut bagi wong sing pada mikir. Kan ngaten nggih? Bagi wong sing pada berpikir. Wonten terakhir pembahasan kewan gede. Duwe telale, duwe gading, sikile kaya bumbung, buntute mumpat mabit. Apa Bu? Al-fil, gajah. Alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ashabun nabi, sahabat nabi. Berarti derajatnya sahabat dalam kalimat niku konteksnya di bawah nabi. Ashabus Syafi'i, pengikut Imam Syafi'i, berarti konsepnya kalimatnya pengikut tetap di bawahnya Imam Syafi'i. Tapi ashabil fil secara konteks bahasa bisa jadi menungsa sing dadi tentara bergajah luwih rendah ketimbang gajah. Sifatnya gajah nopo? Sifatnya gajah anak apike apa? Ingatan kuat. Ingatan kuat. Gajah niku ingatan kuat. 50 tahun ora hilang, memori ora hilang. Tapi memang ingatan kuat, tapi gajah sekaline dendam karo si A, si B wajib terbalaskan. Ingatan kuat, nek sekali dendam kudu bales. Gajah. Apa iya kulon jenengan menungsa bisa lebih rendah dari sifatnya gajah. Ibu nggih. Mulane kalimat Al-Quran, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan abot Bu, berbuat baik pada mereka. Kayak Semar lah, Semar kepriwe? Timpoki malah ngupai. Ditutuk malah mesem. Ditempiling malah awe duit. Orang njaluk duit, ditempiling awe duit ditutuk malah awe hadiah abot kayak cara jawane sifatnya Semar niku nggih, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Gusti Allah nyapaken ganjaran ageng datang kula jenengan sami barokah wulan Saban ngesuk mlebu wulan Ramadan. Ramadan del maneh Ibu ya.
Solo tanggal 1 tanggal 17 ngesuk Februari isbat lah ya. Isbat kari ngenteni dinane kapan apa melu pemerintah, apa melu sing pun totok palu kan derek mawon kulon jenengan. Kantun ya. Sing 17 ya ayo, 18 ayo, sing 19 ya ayo, sing 20 ya. Ora pengulat sing anu ya. Puasane sing paling ya, paling kairi badane sing paling gasik masyaallah. Lah niki kula matur sandamel. Wonten hal-hal sing batalaken puasa ora kerasa. Angger bangsane kaya mangan genah, nginum genah. Bojo lanang bojo wadon awan-awan genah. Tapi ana satu hal perkara sing ketone ora genah, tapi batalaken puasa. Senapa? Ngrasani wong ngelek-ngelek wong. Halo. Ki sing nganggo klambi ireng-ireng. Halo. Aduh lah. Loh, jenengan busanane ireng, nyong blangkone ya ireng sisan. Ireng ki maknane apik lho, Bu. Iri drengki ora pareng. Nggih. Ireng apa maknane? Iri drengki ora pareng. Semua madhab sepakat ngrasani ngelek-ngelek wong dosa gede. Tapi nek nderek ditambah malih cara Imam Hanafi Mbak Abu Hanifah iku duwe pendapat. Ngrasani wong waya-waya Ramadan, waya-waya puasa batalaken puasa lan wajib dikodho. Karena apa? Puasane batal. Tapi tulung aja diakali. Mula ibune yang kayak belanja-belanja jam loro awan-awan ke belanja ngarepi pada masang-masang gue buka lutik-lutik. Yuk, ngerti apa ora? Mengko bae bar buka. Ngrasani mung dateng semaya, ya Pak? Masyaallah. Nggih Bu nggih, ketone sepele ora keton priwe mangan kan keton, nginum keton, apa-apane keton. Tapi nyatane ora keton, ora kerasa. Tapi batalaken puasa cara madhab Hanafi. Tapi semua madhab sepakat ngrasani wong dosa gede. Lah nek cara madhab Hanafi lebih jero lagi, lebih dalam lagi, batal puasa, mulane wajib qada puasa. Lha niki penting kula aturaken. Wong puasa aja seneng ngrasani ngelek-ngelek. Wah, batal puasa niki nggih. Oh iya, Bu. Kam min shaimin laisa lahu min syamihi illal ju' wal atash. Kakek wong puasa ora li apa-apa, kejabane napa? Kencot karo kucuk ngendi, kencot karo ngelak. Nggih Bu nggih. Mulane gara-gara napa? Ora kerasa ngrasani wong, ora kerasa ngelek-ngelek wong. Naudzubillahi min. Mulane kula blangkone ireng, ibu-ibu busanane ireng, kerudung ireng, gamis ireng, kathoke ireng, apa-apane ireng, serba ireng. Kula jenengan ireng maknane apa? Iri drengki ora pareng. Baleni ireng, iri drengki ora. Nggih. Nggih. Niki. Jadi pelajaran Quran bahas gajah. Wonten malih bahas penyakit. Quran bahas penyakit. Ya memang Quran bahas sedaya hal. Cara bahasa Quran tibyanan likulli syai'in. Membahas sedaya hal. Quran niku. Quran bahas sedaya hal. Amen. Takoni ya, Grup Adro. Quran bahas panganan, bahas. Quran bahas kelambi, nggo ngapa fungsine, bahas. Libas ayyubari sawatikum warisya, bahas. Quran bahas bebojoan, bahas. Quran bahas kematian, bahas. Quran bahas sejarah, bahas. Quran bahas ngagungaken Nabi, bahas. Contohnya napa? Bahkan Kanjeng Nabi ketika disebut kali Allah mboten nate langsung jarak nama. Nek Nabi liane Allah langsung sebut nama, ngundang sebut nama. Ya Musa, ya Yahya, ya Adam, muskun anta wa zaujukal jannah. Sebut nama. Tapi Nabi Muhammad kita tidak pernah lihat. Ya Muhammad, mboten nate. Mboten nate. Tapi dengan gelarnya. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Sebut gelar. Ya ayyuhar rasul baligh ma unzila ilaika mir rabbik, dengan gelar. Poha gelar. Mulane monggo sareng-sareng kira-kira asma kulon jenengan nang Quran enten apa mboten? Nek nama Muhammad ting Quran mung ping sekawan. Nama lain Muhammad Ahmad nang Quran mung sepisan.
Nama ulinuha nang Quran wonten. Oh, wonten nih Mas. Inna fi dzalika laayatil liulinuha. Wonten nggih. Toha nggih 54:112. Saiki nang Quran jeneng Maryati enten apa mboten? Oh 282 utang berarti nggih. Oh 282 Pak Kayim jare ini ngendikan Maryati nang 282 Al-Baqarah berarti utang piye utang. Berarti sing utang jenenge Maryati. Oh iya. Jajal. Nama Musa lebih dari 100 kata sangat. Nama Sulaiman kata. Nama Harsono Marsono ketua panitia. Kayak nih Bu, nama Muhammad adalah nama yang tidak terbatas oleh suku, budaya, agama dan negara. Contoh, nama Tigor, nama Panjaitan, nama siapa mana? Niku pundi, suku pundi? Batak, nggih. Imade, Iwayan, I Gusti, I Gede, I Putut. Pundi niku? Bali. Siregar nggih wau, Batak. Terus malih Marsono. Berarti Marsono niku pundi, Pak? Lo manis. Kebae Marsono, Marianto, nggih. Niku pundi? Jawa. Berarti nopo? Setiap suku punya nama khasnya masing-masing. Tapi kita lihat nama Muhammad tidak terbatas oleh suku, budaya, negara, bangsa. Nama Ujang, nama Dadang, niku pundi? Sunda. Leres? Tapi nek nama Muhammad ora pandang suku, Pak. Wong Sunda nama Muhammad depannya ora ketang Muhammad Jajang, Muhammad Dadang kata. Wong Jawa Muhammad Marsono nggih niku tiyange. Nggih napa nggih? Lho, Muhammad Siregar wong Batak sing nderek Islam nggih kathah. Muhammad Panjaitan nggih kathah beberapa ingkang menderek mlebu Islam. Ngaten nggih Bu, barokah napa asma Muhammad. Setunggal Allah ketika ngundang nama Muhammad mboten nate sebut jangkar nama. Ya Muhammad mboten nate, tapi dengan sebutan gelar. Maka kita tiru nyebut Kanjeng Nabi Muhammad aja kayak nyebut batire dewek, nyebut kancane sami. Kulo kali Pak Marsono, beliau lebih tua dari saya, Pak Kayim lebih tua daripada saya, maka tetap saya sebut dengan nama, bukan langsung nama Saru, maka dengan pangkat derajatnya Pak Kayim, Mas, Om, Pak Gede, Uwa, Lik, ya. Kenapa malih? Kakange, Kang nggih, Kang, Om, ya niku sami kali ibu-ibu. Sebut kali asmane ibu lebih sepuh dari saya Saru, maka saya nyebut dengan Bu, Emah. Mung jenenge Gimah. Ibu, Emah, ya, tante, Bunda. Bunda mungkin nang sira kae lho. Bandoy. Nggih, masyaallah. Ngaten nggih. Dadi barokah nama Muhammad tidak terbatas suku, budaya, negara. Ora Eropa, ora Afrika, ora ketang logate beda-beda. Muhammad, Ahmad, tapi kiblatnya sami junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ketika nyebut nama Muhammad mboten nate jangkar sebut langsung nama, tapi dengan gelar beliau. Maka kita tiru nyebut nama Muhammad ojo kaya nyebut kancane piyambak. Ya pakai gelar Kanjeng Muhammad, Kanjeng Nabi, Gusti Kanjeng Nabi, Sayyidina, pakai gelarnya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karo gelar belakang sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih? Ngaten nggih, iku barokah napa asma Muhammad. Amin Allahumma. Iman temen wong sugih ora sembayang. Iman temen wong sugih ora sembayang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembayang.
دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد وعلى آله والأصحاب من قد وحد والآل والأصحاب من قد وحد cilik-cilik jejer marik-marik sandangane rasik tumindake becik cilik-cilik jejer mare-mare sandangane rasik tumindake becik sandangane rasik tumindake becik salli وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد الآل والأصحاب من قد وحد والآل والأصحاب من قد وحد مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وبلمدح محمد قرب العلي حيضارا سحر النبي الوالي وسيد شرفاء نرجو من بدل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير الله. البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه Quran kedudukane napa wau tibyanan likulli syai'in, bahas sedaya perkara, bahas kewan, bahas penyakit. Penyakit seanane nang lomanis diawali dari mana? Darah tinggi, darah rendah, stroke, tronton, sedaya niku diawali dari awal Quran bahas dzalikal kitabula raib, keraguan. Terakhir Quran bahas napa penyakit waswasil khannas. Rong bekakas niki sing daya niku lho jenengan penyakit tambah nemen, keraguan
karo was-was. Ya niki nggih. Keraguan karo was-was. Rong bekakas niki menyerang pikiran. Wong arep usaha bingung arep kepriwe urung-urung wis mikir perkara ki mengko bangkrut apa kepriwe, ha? Bayang-bayang keraguan. Wong nembe pucet tangga-tangga pada komen, "Yo teneng reka wajah pucet temen kepikiran." Nasuke ngletak meriang. Kenapa? Mikir. Mulane kadang-kala kula tanglet kali mbah-mbah sepuh nika, "Mbah, sing diraos napa? Sehat." Mboten nate teng puskesmas. Ora, mending ora maring rumah sakit. Lah ngapa? Malah dadi pikiran. Ya niku. Pun sepuh tesi macul, pun sepuh tesi seger buger. Mbah pripun ngono? Alah, ora maring rumah sakitan. Nek diperiksa malah kok dadi pikiran, akhirnya drop meriang. Ah niku. Berarti memang napa? Penyakit asal saking pikiran. Niku. Dibayang-bayang darah tinggi, darah rendah, ora kena mangan daging, ora kena mangan wedhus nggih. Memang nek cara kula pribadi sing ngarane wedhus tidak mengandung kolesterol. Wedhus niku mengandung cempe. Duh, sing marakna dadi kaya darah tinggi apane Pak? Kudu daginge. Bahkan jenepi remen sanget karo daging kambing kok. Sing marakna darah tinggi apa? Santen-santene, Bu. Santen-santene, uyah-uyah nika. Berarti napa? Bumbu-bumbu nika, kecap-kecap campur uyah, mulane kaya sate sing go netrale napa? Acar, bawang putih, bawang merah, timun. Engko ngapa? Netralaken. Sing mare munggah bumbu-bumbune uyah. Mulane wong darah tinggi ya uyah ngilari nggih. Anyep-anyeban nek darah tinggi niku Ibu, asin-asin orang nggih. Mulane bener aja darah tinggi. Darah biru bae darah biru lah wis. Nggih Bapak, bahkan sinepi remen sangat kali daging. Mboten napa-napa. Sing mare ana darah tinggi tetek bengek ana apa kuwi mau bumbu-bumbune. Santen-santenan niku lho sing marai dadi daging-daging sehat nggih. Daging-daging asline dibakar sehat tapi mare munggah mulane wong dahar sate tetep direwangi karo netrale. Sederenge dahar sate kambing bawang putih riyen. Bawang putih utuh bawang goreng Mas. Bawang putih blondo ana batire kaya tomat, kaya timun, kaya apa mending? Dadi kencot lah. Ngaten nggih? Masyaallah. Niku sedaya Quran bahas. Quran bahas kelambi, Quran bahas daharan, Quran bahas halal haram bahas. Sedaya hal dibahas karo Al-Qur'an. Posisi Quran yang pertama, tibyanan likulli syai'in. Nomor 2. Posisi Quran sebagai syifaa'ul linnas, obat kula jenengan. Obat darah tinggi, obat sirai kremut-kremut, satu ayat. Idza samaa'un syaqqat, satu ayat. Sirai not-notan pating krengup, cara bahasa Arab apa bahasa Inggrisnya apa? Mbledak. Apa? Idza samaa'un syaqqat, apabila langit terbelah. Niki sira kaya pecah-pecah, kaya langit yang meledak. Sing diwaca wiridane idza samaa'un syaqqat, idza samaa'un syaqqat. Rosa kakek cukup ping 1000. Cukup ping 1000. Wes sing penting kula jenengan deres Quran, muga-muga jangan didewai lara untu, aja dhewe lara sirah, nggih. Umpama lara ya aja nemen-nemen, cukup nggo patut-patut dadi menungsa bae wis kaya beres lah. Wong patute wong ya ana mriyange patute, wong patut-patut bae lah nggih, nggo patut-patut wong ana mriyange nek sehat bae malah maras. Marase kepriwe? Wong darani Firaun. Firaun selama hidupnya ora tau mriyang. Lha nek kula jenengan nek ora tau mriyang hati-hati mbok ndarani ponakane. Ah weh. Sing nomor 3, Quran napa? Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Quran niku barokah. Wiridan bada salat subuh, sederenge subuhan nang dalem 2 rakaat, mangkat salat jamaah subuhan, kondur teng dalem malih, ora ketang deres-deres Quran, ora ketang rong juz pun sae. Nggih, ora ketang 2 juz pun sae nggih. Wa Qur'anal fajri, inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Insya malaikat sami rawuh kula jenengan mapek
terawih malaikat deres Al-Qur'an. Wiridan sing utama deres Al-Qur'an bin lo manis diberkahi kelawan Al-Qur'an. Amin Allahumma. Monggo sarang-sarang sing kompak sonten ingkang barokah mabek ing ngenjang ing dalam bulan Ramadan. Muga-muga kula jenengan diparing umur panjang. Nggih Bapak Ibu nggih. Kaya nyong esino ya ora kena sombong, umur orang ana sing ngerti. Hidup ini seperti tempe kabeh, tidak ada yang tahu. Nggih, bulan donga tinonga, waras, selamat, sehat. Katakan bulan Ramadan, wingi Rajab sadran puasa ngenjang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa balikna Ramadan wa hasil maqasidana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran panitia ingkang bareng mimpin doa Mbah Yai keparang Somorawu kada baroke keparang hadir parang Somorawu kula pasrahaken kali sangyaning panitia bareng mimpin doa. Lan matur nuwun dumateng keluarga besar Musholla Al Hidayah, para Mbah Nyai lan Ibu Nyai keparang Somorawu, para haji, Ibu haji keparang Somorawu, muga-muga warga masyarakat Lomane khususipun jamaah Al Hidayah paringono istiqomah ibadah, rezekine lancar kathah berkah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, putra-putri ingkang alim alimah, sholih sholihah, saged tindang mejangkapan suwan Mekah lan Madinah, paringanaken dipejah ingkang husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kanthi doa kula pasrahaken kali Mbah Yesus monggo katur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin sholli wa sallim wa ta'ala wa sayyidina rasulil ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafina wa huwa yukafi majidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal raya'i minkum wa amwat subhana wa khawduna kullama kulana wali walidina warhamna kama rasulina. Allahumma la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana rahmah innaka al-wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirati manika wa karamika. Allahumma barik lana fi umurina wa barik lana fi awladina wa barik lana fi amwalina. Allahumma aghnina bil ilmi wa sayyidina bil hilmi wa taqwa bi ajamina bil nabiyah. Allahumma salli ala fatihi lima uhika wal khatami lima sabaqani haqqi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqan wa sunnah. Rabbana ftah baina wa baina qawmina bil haqqi wa anhum. Rabbana innana sami'na munadiyan lil iman an aminu bil Rabbana faghfir lana dzunubana wa ghfir lana sayyidina wa ta'ala. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhzil mi'ad. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Matur nuwun katuran sedaya para kang bangsa ngorbat kula pangapunten kula bali kanthi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
pada Gus Ulinuha kami ucapkan terima kasih. Semoga apa yang beliau sampaikan bermanfaat dan membawa keberkahan serta kita bisa mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin ya robbal alamin. Hadirin yang kami